aku ngomong karo duwe karo warga sing ora seneng, kowe dilarang dolanan latu-latu ning kampung kene. Kok njuk dilarang ki piye to Papa ki? Itu namanya melarang hak asasi manusia, Pak. Ya hak asasi ning nek membuat kebisingan mengganggu ketentraman orang ki salah. Yuk Pak Duko piye le nanggepi? Pak Duko yo, oke. Ngono. Akeh iki wong Duko ra diadek-adek ki yo. Iki Duko iki manut kok sapa sing ngomong nomor 1 dinut terus ngene. Ha gene kowe iki ngerti ya, engko iki saka ana sing warga ngomong karo dukuwe ben kon membebaskan dolanan lato-lato ya dukuwe manut meneh. Oh ya tak ajar tenan dukuwe soal. Ya diajar wae nganggo menimbulkan warna biru kuwi mau. Sing penting dolanan lato-lato ning alas ning dalan kono terserah sing penting aja ning lingkungan angkringan ngene iki. Ya jarene arep nganggo dukuwe arep nganake olimpiade lato-lato. Dalijo. Oh alah Mas Dalijo. Dalijo sing gawe festival lato-lato kuwi. Oh, ketoke sing sik dodol lato-lato ya Pak ya Mas Dalijo kuwi. Dalijo ki dodolan lato-lato yan. Pengin ngutok ngeduke nganggo pickup kaya lato-lato tok isine. Sak pickup isine lato-lato. Pickup gua dipangan apa pirado. Ya kuwi arep dibagi-bagi paling. Ya dibagi. Wis tak ejo, ya tepo-tepo aja ngono kuwi lato-lato di samping brebet ki loro goro sah cilik-cilik tok. Tok kon tuku lato-lato gonamu urusanku ngono kuwi. Ora boros lato-lato iki dienggo 4 tahun ya awet dimut ya ora ya. Padake gak. Ayo, dolanan siji kuwi iki awet Pak daripada nukokke dolanan liyane kok ora bola-bali le nukokke malahan. Penting kuwi ora apa-apa tukokke siji. Karepku yo kaya dali jokat dodolan lato-lato ya dodolan taline. Kowe iki tenang lho kok raimu rene wong-wong ning kene mbok yo padhep rene. Dali joi dodolan lato-lato ya kudune iki dolanan taline. Dodolan lato ya ming kuwi tok. Kok nek taline pedhot Pak Dalijo tadi ora nek pengen ya tuku meneh ngono kuwi, tuku lato-lato meneh. Oh, itu namanya tuh strategi pemasaran, Pak. Strategi marketing dalam penjualan tuh kayak gitu nggak apa-apa wajar. Kayak kita ini juga harusnya mengikuti strategi apa ya? Pemasaran loh, marketing dan laris. Oh, berarti bar madang tak saduki wetenge kok nek ngelih. Oleh. Pak Dalijo ngono kuwi jenenge rapi. Aku ki nek ning kene do jajane kene mangan wareg. Pamit monggo penting bayar ngono. Sego kucing iki kan aku le mungkusi kan mie sego kucing karo ndasteri. Heeh to. Terus kok nak tau lho, iki nek namung sithik galawe. Ayo benji kok liyane lawe. Ha ngono ki lho. Wong enten tempe enten. 2000 kok njaluk awake ngono to. Ayo. Nek karo awake 3000 lah ngono kuwi. Kok regane 5000 ndok datar ngono kuwi wae. Gampang kok. Urung ngono wae dhewe ra sugih-sugih kok kiri terus. Berguru karo adik ngono kuwi. Oh iki sapa nek iki catok iki yo. Wah nyenyet banget to iki rasane iki. Mulane dolanan lato-lato ben untuk rame ngono lho, Pak. Piye sih jane? Apa? Tanggapane dukuwe karo omong kuwi iki piye sih jane? Sida dihapus apa disingkirke? Apa di tempat Boten dihapus. Dadi sing dolanan lato-lato niku sakniki oleh dolan lato-lato ning wis karo duwe disediakan tempat. Oh, apik kowe bijaksana jenenge. Nah, disediakan tempat karo duwe ning nika lho longkangan ngene RW 7 sing lahan kosong nika. Kok mutuku nang omah ya tak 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 tak. Dusir ngoten niku kaya anak. Ngomong putune diusir iki. Anek brebek ki Lato-lato ki bermanfaat lho. Nek wong kaya nek jaman dia nak duwe beker nggo alarm. Lato-lato ki iso nggo alarm. Wis ana manfaate lho, Mas. alarm kok ora manut jam. Ayah-ayah. Lho kan kuwi nganggo latihan nganggo blocking sik to. Anu wae. Lato-lato sing silent ngono wis ora? Ya ora ono. Apa lato-lato kok getar wae. Cepat muni otak-otak. Lato-lato model getar iki piye? Lato sing ora-ora e. Aku ya dadi melu sing ora-ora. Kamu kacang iki dhewe lu mikir kok lato-lato getar iki piye? Ana lato-lato getar sing tuku wong tua-tua. Kowe dadalan lato getar ki wae to. Jangan sakne. Wong lato-lato sing metik ya ono. Nek iso ki kowe malah terinspirasi. Lato-lato kok gerobakku iki diganti gerobak metik. Ora
jelas to. Lah jelas. Gerobak kok dimetik iki yo apane sing dilangi? Lho, anggere bane niki. Wis ora ono bane. Wis ora ono bane. Nek jenenge metik kuwi sing tanpa gigi. Lah anggere. Lah sepeda motor ora ana gigike yo metik. Saiki nek wong kaya aku ngene iki yo metik. Metik, iki tanpa gigi lho. Iki palsu. Iki palsu. Palsu iki. Palsu. Sing asli dawa banget lho. Saiki nek gerobak kaya ngene iki ya wong iki jenenge tradisi. Tradisional. Mula nggon lato-lato ki aku ki ya ora nglarang. Ana manfaate ana tegese. Ning nek nggon gebacot-bacot, bocahe ora ngerti nggon dikandani ngeyel. Karep kula niku ya karepmu dolan lato-lato ning empan papan ngoten lho. Pokoke duwe sing tegas. Kok ndak dikira ya ora atur memihak ya ta? Aman ta Pak Dulur? Bali jo tak polo iki. Ngayal kandhane takon ra aja buka les lato-lato. Aja dodolan sembarangan. Sesuk ki mlebu nang trai. Oh, delok lato-lato ki. Trai itu trai iki yo bahasa angel saya ora paham. Trai anane iki. Trai itu mencoba, trai itu turu. Trai itu mencoba. Out itu di luar. Jadi kalau mencoba sebaiknya di luar. Trai mencoba. Out di luar. Jadi sebaiknya kalau mencoba di luar. Bener mulane kalau film-film ana trailer. Trai mencoba, ler iki lir-lir. Coba mesti lir-lir. Ora ngajari ngono lho. Guriku muni ha, paham aku. Mulane kok wedang barang ana jenenge tremas. Iki di luar. Di luar. Trai iki mencoba. Kayak mencoba. Trai mencoba. Kuwi tegese. Trai kuwi mencoba. Mos tikus. Tikus ki matine dijarangi. Dijarangi. Trai iki mencoba. Mor iki meneh. Nek mencoba wis njaluk meneh. Tak trelek. Bahasan. Yo ora yo. Nggih bodho nggih. Aku ora ngerti trek-trek. Diarteki mbok trelek. Dalijo nih Mbak De, wong langsung tengok Mbak Dalijo gitu, tak duduk, duduk, buka langsung tak. Kok ngene, ngelekke yo ngelekke. Larang kena. Ning sing bijak. Mihak kono, mihak kene, mihak awake dhewe. Mboten kena kok Mbak De, mboten kena. Iya kok, masalahnya kena boten. Kena boten. Ora. Mboten. Kamu ora dikelake to? Cangkemmu le tuku nek dirokok. Carane mau wis Golek tuku sing apik. ora cekel Pak. Seneni Mbak De, ora entuk Ora diseneni, ngandani tutur. Nek tok gugu aku wong tuwa. Nek ora ya terserah. Wong tuwa to. Wong tuwa iki karo wong nem kudu gugu. Berarti luwih apik banget upin-upin. Wong tuwa karo wong enom kudu gugu. Wong enom kudu gugu wong tuwa. Pak Duko. Wong enom sing kedang gugu wong tuwa niku ora jeneng anak makan ora sotel. Arahe masih aku suwe-suwe. Ya delok tuane Wong kuwi kudu gugu wong enom. Wong enom kuwi gugu wong tuwa. Wong enom mencobai wong tuwa. wong tuwa kok dicoba. Ya wis apa? Adi, Kuwi esah dicoba. Ditrek wong tuwa. Trai itu Mencoba. itu di luar. Saiki jenenge nyoba, kok ning jero nek ra iso rak ya ra iso. Nek njaba rak luas tempate. Setel mobil. Ning jero iki terlalu sempit. Belajar itu terbatas. Mulane kudu ning lapangan. Lho lah iya to? Apa to? Lah iya to. Ning jero nek ya ming alah sepira to. Jerone iki sepira? Larang to. Temenku.
lato-lato. Ya wis pokoke tak elekke. Ora apa-apa nganggo lato-lato iki ora apa-apa. Ning empan papan. Heeh. Ya bener kowe kok tok sediake ruangan ning kono kae RW 7 kono kae sing nggo dolanan bocah-bocah lato-lato ning kono iki kabeh. Kowe mau Sul. Dadi ben ora gawe bising. Sesuk lek dolanan lato-lato iki dikek ison. Piye to? Aku masalah seru. Oh, alah piye kok. Oh ayo. Wong ora ngerti. Ruangan. Oh nek kepengen ora bising tak kak ison. Tok-tok sak desa krungu kabeh ya ku ya. Oh, aku wis bacot jam anjar ya aku. Soni lato-lato. Ning lato-lato nek dicekel trine beda. Piye? Lato-lato kang ngene lho. Ora paham. Ini ora tek-tek. Kataku ilang siji. Disuli lato-lato wae posisine. Boten kula boten ngantem lho, Bos. Lah niki kok Oh, Endro kok wau. Panas kok iki kowe ora kejep-kejep kok antel-antel ora katani lang siji piye. Ora ngono kok mau Endro. Kena lato-lato sing saka Mesir kuwi lho. Abang, lato-lato ae plastik kok lato-lato saka wesi. Aku lan nekake anyar. Saka kuwi, saka apa godrine Bom sepur. Tang tong tang, sing digo anakku ki ucul taline. Tang tong tang dus. Dus tak golek iki ora enek. Lah kowe njur bar kamu nang endi? napa, Bre? Kok golek mau tibone kene to, Dik. Berko apa berko? Lampu. Oh, iki lho. Mrene Pak Jojo. Sesuk meneh Iki berarti akibat lato-lato to. mulane sesuk meneh nek kok dolanan lato-lato iki aja bocah. Ah. Trine kok dolanan lato-lato. Ora ngono. Ora, dhewe tak lato-lato nek dolanan trinil gak ngono. Dus. Beda suarane nek trine. Iki lho. Nek gak barak. Tok to. Trinil beda. Pleket. Wes saya jiji. Cepet plek-plek. Tak alam plek-plek. Nek gebatan. Nyong. Wes salah kabeh. Trine iki nek dolan lato-lato ora ngono. Ora nek unine. Bawa iki ra menang wae to nek lho dadi. Ora iso Iki seneng ngene iki ngono. Bangga tril ini Menikmati dek iki. Menikmati. Iki njur kalingan lato-lato. Ora makane sesuk tak gawe kode getah. Nah. Mode getar terus. Mula. Mripatku piye? Ora anu. Mula sing jenenge permainan tradisional, iki mesti menyimpan pesan. Ana pesan sing kepengin disampaikan bermain secara kolektif. Ning bagaimanapun juga kabeh perlu pengawasan, pendidikan, terus papan ngono lho. Pemakaman. Pemakaman Mapan. Empan papan Pemakaian. Mulane permainan tradisional itu perlu kita lestarikan.